apa pira-pira wong kang ina. Nyapa kok darani ina niku bikil latil adati wong sam kathah sing mati sing gugur medan perang. Bikil latil adati kelawan apa kidike wilangan sithik hitungane jumlahi prajurit askari sithik. Wasilahilan gaman persenjataan ya sithik. Lais ngono id antum billah wis semangat ayo. Niki jihad tapi nek ngeten jihad ai fi sabil khair. Fattaqullah mongko wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah. La'allakum mesti sira kabeh iku taskuruna mesti sapa sira iku taskuruna syukur sapa sira kabeh syukura nikmata id syarafakum kon nutur ni'amah ing pira-pira nikmati Allah kon syukur id takuluna ing dalam wektune itakul dalam waktu ini pada ngucap sapa sira lana sorokum dalam waktu ini ngucap sapa sira lil mukminina maring wong mukmin maring wong mukmin kabeh tu'iduhum kang janji-janji sapa sira ing apa ing tatminan niki tu'iduhum tatminan krana ngantengaken jadi ben tenang ben tentrem layak fiyakum an layak fiyakum alayak fiyakum an ayyumiddakum apa to ora nyukupi ing sira kabeh apa ayyumidda apa ayyumidda yen to ayyumidda yen to napa ayyumidda yen to nulungi ing sira kabeh yu'inukum tegese nulungi ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh ditulungi dan perang Badar menika bisalah sati alafin lawan telu pira-pira ewu 3.000 mila malaikat saking malaikat mungzalina kang den turunaken kabeh terus perintah Allah 3.000 kelawan saking malaikat mungzalina kang den mu'azzina kang turaken kabeh 3.000 kala milah mungzalina kang den turunaken kabeh bitahfif lan tafif mungzalina bataslas munazzilina bana yakfikakum bala ya bener yakfikum nyukupi ing sira kabeh apa zalika mengkono
Dzalika niki Gusti maringi pitulung. Rabbukum biasana bi napa ala yakfika humum potoran nyukupi ing sira kabeh sapa wong sira kabeh. Ayyumidakum ing yen to ndawaaken yen to nulungi sapa Allah ing sira kabeh yu'inukum tegese nulungi ing sira kabeh sapa rabbukum iki fa'il pangeran ira kabeh bisalah sati ala fing lan telu pira-pira ewu mil malaikati mung jalin iki malaikat mung jalin kang turunaken kabeh bitafir lan tafsir betaslan tasdid bala inggih kanjeng Nabi inggih yakfikum nyukupi ing sira kabeh apa zalika mengkono napa ayyumidakum fil af'ali wa fil anfali bi alfin wa fil anfali lan iku dalam surat Anfal bi alfin ditulungi kelaban 1000 malaikat dari 3000 lianna krono sak temene Allah iku amat dam nulungi sapa Allah ing nulungi sapa Allah ing muslimin aula utawa nulungi biha kelaman alfin summa syarat nuli dadi salah satan nuli dadi sapa alfin iku salah satan apa dadi iku salah satan telu summa syarat nuli dadi iku khamsatan 5 kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala ing tasbiru ala liqa'il aduwi nek sing perintah kanjeng Nabi genah musuhe ya genah dadi zaman Rasulullah kok perang mati syahid lha saniki cirine belani Islam negakno Islam iki wedakne bom lha kok sing mati ya wong Islam iki piye niki bakal ditulungi dening Gusti Allah malih ing dene perang Badar bala yakfikum zalika bafil anfali alfun wa fil anfali ikut dalam surat Anfal lan soali anna qur'an sak temene Allah iku amat dam nulungi sapa Allah ing alladzina wala biha summa syarat nuli dadi sapa malaikat iku salamata summa syarat salah satan summa syarat iki khamsatan kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala in tasbiru wa tattaqu
wa ya'tukum min fawrihim nikaman kama qalu in tasbiru wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.